Iya. Studio mobilmu. Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Intan. Waalaikumsalam Salam warahmatullahi wabarakatuh. Dikon pembukaan Mbak Indah Tan. Berjumpa lagi di kontennya Mbah Yi nggih pemirsa. Sik to. Mak iki nggih sapa? Iki to. Mbak Indah memang tumbas iki hits chicken. Kita penting ora enek segone mau cuma iwake tok. Kita mau mencari takjil. Mencari untuk berbuka. Tuh. Iya. Monggo Mak Tim lho, jenengan beto harta karun apa niku? Jenengan nek kados CEO pencari giok, Mak. Nggih, kula emang pernah menyamar kula. Nggih menyamar asline jenengan CEO, Mak. Kula CI Apa mantuk, Mak? Cedal. CIO. COO. COO, bukan CEO tapi CEO. Kula mencari batu giok yang Mencari batu giok. Iki penyindir, Bu. Iki lho apa ndeleh kono lho, Nduk, sampai ning kono. Jajane wae. Cece Mak Ngatini. Ayo. Entah. Cedal itu artinya cedak kendal. Cedak kendal mana? Semarang, ya toh? Cedal kene yo jauh. Jadal sini jauh dari Kendal. Setan, kalau ning kono kendaraan kuning wis ning kono lho. Ya. Terima kasih nggih Mas Iki mobil Dimas. Kinara nek iki. Mobil putih punya Kinara Lampin. Yes. Intan kayak kuning dulu sing beli to Mbak Indah. Hadiahno untuk Intan. Wes Bu, iki ben tinggo Intan ben nggo riwariwi Intan. Dongakno ya Bu, aku suatu saat karo Mas Dimas iso tumbas dhewe. Ya nduk tak dongakno. Alhamdulillah, lah kayak wes. Ayo. Yang cekeli sik buat tanjuk tas iki. ora usah bawa tas, ngapain? Oke, ngapain kan iki wes. Ayo. Iki langsung cus ae. Aja sak terus bentar. Ya ta, nek mbok lanjut ngene iki lho. Iki ketokno Mbak Indah, ketokno Iki Mbak Kinara. Indah, guys. Iki Kinara. Ibu. Mobilku sudah jadi, guys. Alhamdulillah. Sudah disalonke. Disalonke. Sudah bersih, sudah dicuci. Wah, Iya. Terus iki pokoknya bisa Oh, ndak digosip mundur, sikilan. Iya. Wes Ada- ben di sini dulu ya kendaraannya ya, Dok. Iya. Besok Mbak Indah pinjem untuk itu ya Tan, tilek dedek bayi ya. Ning ndi, Mbak? Itu loh di sana, kamu gak tahu apa jenenge? Dek Rea. Dek Rea. Mundur. Rea. Iya ini Mama. Iya, si Mama nyetir. Mama nyetir dulu nggih, nek kene Mbah nggih. Ikut aja. Itu nanti ada kuda. Itu apa? Kuda dong. Kuda. Oh, kuda kalau itu kuda. Kalau Naik kuda Nah, itu kuda istimewa, ku duduk di muka, ku duduk samping Pak Kusir yang sedang bekerja, mengendarai kuda supaya baik jalannya. Itu ada tuk tik tak tik tuk tik tak tik tuk tik tak tik tuk tik tak tik tuk. Nah itu dia tak kuda tak. Iya kan? Oke. Ya, nanti ada lagi. Nanti ada lagi sih. Nah nih. Itu nanti ada lagi. Itu ada lagi dong. Kuda, kuda, kuda. Kuda. Wajah mah, Tan. Lari wajah ngene tan Kan ngene. wajah. Wajah ngene carane sik ya. Nah. Pateni saya. Yuk gak usah dipateni, yang ngene langsung dicekeli ngene lho. Iku Ini. wajahku, guys. Nah, wajah Intan di. Ini. Nah, ini wajah Intan sudah kelihatan. Ini juga wajah Kinara juga. Ano. Wajah Kinara sudah. Ya, sudah. Mama. Ntar Mama nyetir. Sebentar ya, Nduk ya. Ya. Ya sudah. Ya sudah tak patenane saya. Ya tak patenane saya pateni Tan. Terus pertama kali langsung tumbas sate nih Pak Ihsan. Wah, ini lalu lintas padat sekali ya pemirsa. Padat sekali, langsung didoli sik nduk aja mlebu sik tak ceritani Mbak Indah jek ngemi iki bawa. Iki bawa satene. Kalau tak dono bakule sate full
bakule sate full, terus iki lalu lintasnya juga full. Apa padha ngabuburit ya Tan ya. Sik Mbak Indah kok sik lho, full lah. Ditumbasno sate Mbak Indah di tempatnya Pak Ihsan langganan. Banyak sekali ya Tan ya. Banyak sekali. Sik Mbak Indah ben nganu ki narasik di dalam. Aku kayak lali bukti. Iku jenenge apa ya tuh ya? Apa kingkong? Bukan. Apa? Apa ya kuwi boneka panda kuning. Iya. Anu Winnie the Pooh. Banding depu tapi Winnie the Pooh. isine wong ya. Isine ya wong lah. Mosok isine karbit to, Nduk, ya wong lah. Ya sudah yuk masuk, wis entuk 1 menit. Oke, Intan sing belakang ya. Oke, cus. Wes dah, masuk. Sate. Wes dah. Ayo. Ayo, Dok, ayo. Wes nyampe ibune Kinara wes tak wit iki. Ayo. Nggih. Mas saya ibune Kinara ngarep. Lho, jenengan gak apa-apa. Walah, ramene pemirsa. Alhamdulillah. Kilo lagi petumbas kilo pertama kali gini ngene. Wes Intan wis dikek kalau. Wis tak turun ya mang lali. Urung ya tak. Oh, iki tak ngene iki mang urung berarti aku. Oh, urung tak wet. Ayo. Amit. Ndang Tan. Oh, ning gone cedhak patung kuda iki. Lho, sik kono jajanan pasar. Intan rene lho, Tan. Oh, ada. Meden malah Mbak Indah kono lho. Iso apa ora? Hati-hati. Bolah kuwi kabel mbok demek lho, Tan. Kabel bahaya lho, Tan, nyetrum. Aja mbok demek kabele. Iya sih, adikmu ora iso melangkah. Iya, Kinara. Ayo. Kinara, nggih. Entah milih jajan nduk Tan, iki tak lewat. Jajan nggih. Nggih, halo. Intan tak ambil. Ya ambil lah. Iki wingko iki. Wingko. Iki lho, Amit. Iki Mbah Yi senengane ngene iki. Iya. Minta dua. Udah ambil. Amit. Iki Mbah Yi lho. Iya. Wes. Marem dua. Arem-arem 2. Kecil lah saya ya. Arem-arem 2. Seneng aku. Wes, Iya. apa nih, Bu? Ada donat. Beliin celana deh. Oh, nggih niki sampun mendut arem-arem. Oh iya. Ayo Tan Rono Tan. Iki sing iki Nduk ya. Iki dompetnya tak gowo nih. Sisan tumbas itu loh. Iki basis nyuwune ngene iki lho, Nduk. Iki lho ngene iki lho. Ngene iki. Iki. Sana tambah. Ayo Tan. Iya tak gowo nih. Bawa ya, ayo Tan Rono. Sik Rono sik. Jajanan ki sing 1000-an. Masih memilih-milih depan itu loh, Tan itu ada donat ya Tan, depannya masih itu loh. Kok tak jukokno nek gak wani. Donat. Mbak Indah tolong donat, Mbak. Intan rawani ngambil. Iku lho. Donat niku lho, Mbak, ngajeng nggih. Kalih, donate kalih. Coklatan. Donat sekali. Es sebelah sini es. Enek kue putu ayu. Walah iki enek kucur. Iki roti goreng nggih. Tape. Oh, enten tape. Tape Oh, nggih tape singkong. Lengkap golang galing. Terus enten niki napa klepon. Tuh, klepon. Wah kae. Terus jajan pasar. Apa Dok? Kurang 4.
dereng ketinggalan. Intan yang kono sih. Dalam kurang dua nggih Bu. Enak sing iki lho nduk Malpinas. Kilo. Kan kirang dua nih kita. Oke, matur suwun nggih. Ayo. Wes to nduk pulang to? Wes yuk. Monggo Bu. Sami-sami monggo ayo tan sana tan. Kadang. Sabar. Apa sitoke ning ndi? Oke. Apa? Wis sitoke. Kabeh sitok kuwi ning kono. Mama pakin. Maem pokes lah Intan. Iya, ini lagi. Nduk kok gak Kinara. Maem pokes. Enak deh. Lupa. Nah ya, enak ya. Ceblok. Alah, Mari nganu kok tak resi aneh. Ning isor kursi. Iya ceblok. Atas, Dok. Kayak yang tengah-tengah. Enak ya. iya enak kok. Lupa enggak bawa minuman adik. Kok glundung ning kono tan elingno ibu tak resi aneh. Apa aku ke sama? Iya. Pokoke sing glundung ning isor kursi. Kinara lapin. Mam ngono iki. Gen. Mama. Lapisan luare kan anu Nduk. Apa kan kena udara kan rondo atas ya. Lah sing jero kan sing empuk tak pilih mas sing jero. Cuh. Kosek tau rong wis mbok cusan ke 30 menit, sisan sak menit ngono lho. Kinara lapin. Dadah. Wis mandi ya, Cah. Wes. Ada. Nyak. Engko tak bar iki tak jupukno Mimik, Dik. Iya. Mimik meneng Kan ngomong. lupa gak digowo. Mimi iya. Terus yang ngene iki anu Nduk, suasanane kan cara anu kan burit melihat pemandangan luar. Iya, betul. Ini bersama keluarga, padha metu golek maem, go takjil, go berbuka. Ngono ya Tan ya. Kaya iki mah Intan ya esuk-esuk iki. Ayo Bu maem ning jaba. Ning jaba lawang Tan yo gak maem ning jaba lho Bu tuku ayam gone abe apa-apa ngono ya sing kose aku ngono. Wah ditelepon Mbak Indah. Dijak ngabuburit karo iki nyoteng si kuning sudah pulang. Sudah pulang. Sudah Sekali lagi berkali-kali dan alhamdulillah matur suwun mau sampai gak iso berkata-kata ya Tan. Terima kasih karo Mbak Indah Mas Dimas. Amin, Nono. Ngono kendaraan. Mbak ya wis dalane mbok saiki pesan ya mbok. Piye, Nduk? Dalane iso-isone ndang iso dikeki ngene iki lho. Tanduri mbok iki. Walah, duh no Tan. Wedi jenengan hati-hati ya. Iya, gak iso Intan. Enak, Nduk. Intan takon nyoteng ku Tan nyoteng gak iso. Ya wis gak apa-apa sing ketokno ibu ae cawe kita. Kinara. Jangan dicedis. Nanti kebuka. Iya. Nenek. Nah, Ina, yang nanti minum nanti. wes anu ke sana Tan. Nah, Ya. udah. Wes pateni dulu. Cuh. Ada Elsa Num kayak ning kono pe tulis tekaran kita ya. Alhamdulillah pemirsa. Si kuning sudah kembali lagi ya. Mugi-mugi kedepannya dijauhkan dari aral melintang, dijauhkan dari bahaya ya pemirsa, paringi slamet, terus alhamdulillah. Oh Wonorejo. Tahu karo Elsa tumbas gorengan coy. Wes nyampe rumah ya, nyampe rumah Kinara mau menyiapkan untuk buka, cuman tuku sate karo tumbas jajanan-jajanan gitu. Mbak Ida satu tumbas gorengan koran Dok.
Gak usah ora. Gak pengen anu tumbas gorengan wis tumbas sate pemirsa. Tumbas sate terus masuk. Iyalah ya. Estus. Nah, iki ngabuburit karo Kinara. Ngabuburit iki menunggu azan. Dalem, Nduk. Iya. Penting anu, Nduk, aja mbok jak mlayu ya, Nduk. Ya aku wedi apa? Nek iku lho, Nduk, nek kepleset. Itu lho Kinara cicak, Nduk. Cicak, Nduk. Itu lho cicak. Cicak. Itu lho cicak di sana, cicak. Itu lho cicak. Cicak. Ayo ke sini lihat cicak. Bukan di situ. Oh, tomat, bukan olio-olio ini namanya tomat. Tomat. Oh, ini namanya tomat, bukan olio, bukan tomat. Tomat. Apa? Tomat. Tomat. Aja di. Duduk. Nah, Ya, wis duduk duduk. kene. Saya duduk, Tan. Nah, engko nek wis saden Kinara maem Tan, rembulan mana? Rembulan Rembulan itu mana? di atas. Rembulan mana? Rembulan di atas. Oh iya. Kalau rembulan. Rembulan kan ada di atas ya. Ayo. Ki full Kinara nggih Mbak Nuna. Loh itu loh. Rembulan bersinar lagi ya. Iku bedengku masak mamah Kin. Iya, Besok. tinggo ngoseng teri, Dek. Itu kotor. Iku daun-daun kering ya. Bawa berapa itu tomatnya? Oh iya, 2. Mo, duduk. Kinara duduk. Ya, bisa tinggu masak mama nyambel. Nyambel ijo ya Tan ya. Lomboke ijo. Iya. Lombok ijo terus tomatnya ijo, bawang merah, bawang putih, digoreng terus diulek, dikasih sedikit gula, garam, mbek penyedap. betul. Jadi sambel ijo. Terus maeme karo apa jenenge nduk sambel ijo karo iwak asin, ya toh. Daun singkong. Loh, iku apa? Diocek. Tan, wis adzan, Nduk. Ya. Wis nang batalno. Bismillahirrahmanirrahim. Gak usah lari. Kita melok lari. Oh, yuk. Mau. Mbak Indah itu melok. Gimana, Nduk? Sing jamur janggel bijare. Jamur janggel. Ibu, kenek gimana bukek kene Kena sate tangan Ibu. Wis Ora kelambi. Ora apa-apa, sok diombah wis Mam. Wis dibatalno, wis baca doa. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizkika aftartu bi rahmatika ya Rahim. Wis selamat berbuka puasa intene. Sri Kutel juga sudah dibatalkan mau berbuka di apa rumah masing-masing gitu Mas. Kinara ndi mang Kinara. Juga jajan nih, Bu. Ben. Wis enak nama. Wis tak ajak tapi padha pemaem di rumah tapi padha dibatalkan. Pelan-pelan Tan. Iki Mbak Jess ambek Ibu Rena sik Dok. Rena, mam sik kene lho. Nene, aja pun ae yuk kene iki lho, akeh. Dimasakno nasi akeh kok ayo. Oh, alah malah gak kemak-mak sebut tumbas kalau. Bar padha tumbas kalau. Malah gak kemak ngono gak apa-apa jane diganjel iki. Wis sama Nduk Tan. Ibu kan. Iya, Dok. Iya, Dok. Iya. Terus ibu tak melok mak. Dah. Rene Agen. Wis adike meneng kono sik. Monggo maem pemirsa. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi rizqina wa qina adzabannar. Wes, indah. Wes banyak. Sempat. Udah apa? Asam-asam memang ngatine wingi lho. Mau? Mah, Sambel apa? Lomboke tak kok kene. Masih masuk sedikit. Tak maem. Ada caranya bisa mbok protuling pelan-pelan.
Langsung timak merasa ditumpah langsung timak. Nah, ngono. Kok ngono sik? Oh, tak buat ibu. Kak sekelane. Diprotoli terus dilepas ini terus piye lah, Nduk. Juga bagus no makme. Protoli nganggo kuwi lho apa? Garpu. Ibu buka ya, Nduk ya. Mbak Indah ngancani Mas Dimas sama Mas Dimas belum nyampe. Aku sahur piye nggak ambil sambal tahu ya? Nduk, nggak sambal tahu, Nduk. Ibu wis tuku tahu, tuku tempe, kacang. Kinai apa kulit Ninai? Nah, mak mesti anduk, keplengak kayak. Enak tuh. Enak. Buang sampah. Alhamdulillah. Buang sampah. Buang sampah. Buang sampah. Iya, buang sampah. Buang sampah sana. Buang kotor. Cis. Pinter ya, buang sampah cah ya. Allah. Lah wes. Kinara lapin Dan deh. apa dibuang kok? Rukon kan tak umbah. Nggak terawih. Juga rukonan yang lemari. Urung garing ya, Bu. Sampai romang hutan terus mak. Ya sesuk ditokno nek. Apa dagang? Ora garing rukahku. Wah, pancen yo ora patek ada panas. Sampai romang hutan terus Nduk. Langsung dilebokno. Saya Mas Dimas datang. Udah selesai nggih pun pemirsa nggih. Enak lah. Terima kasih ya Mbak Indah, Ibu Mbak. Sama-sama. Mbak jak gawe konten tok loro konten. Alah, Terus doa terbaik. ora iso bendino ngewangi kok wong pancen yo. Piye neh wong yo wis duwe butut. Juga kesibukan masing-masing to, Nduk. Lah yo kadang makane tak meno dolane kendilan soalnya Waalaikumsalam. Mas Dim, Ibu buka dulu. Iku lihat saya. Apa namanya? Pamit dulu ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pamit dulu niki masih ada ini untuk Intan. Intan, Mas Dimas tadi kolaknya Maen. Langsung dimakan lah. Piye bos. Kepo. Aku kan ndelok sithik. Oh iya. Aduh, sing lagi ya. Untuk sini. Ya, ini Tan, itu apa itu? Tahu petis Bu. Petis iki idolane Mas Dimas. Nggih. Ini punya Mas Dimas. Tape. Mboten Bu, apa? Mie Jawa. Jadi ada mbah-mbah kok saya kasihan. Terus kita beli ini gorengan. Ya cepet pulang. Cari di mana sayang kamu tadi? Mbah-mbah. Yo mbah-mbah ning cepu ngono ku to. Ning Ya, dalan-dalan. kesana sepedaan kok. Nggih nek tak tekoki lah nek mboten telas pripun Bang, tak ana tonggo-tonggo Mas. Wah. Satu tak ambil satu. Mungkin tambahnya rasa tuku. Ya gini ya. Ibu ambil satu aja. Nggih, monggo Bu. Ini nanti ada ini Petis ya. ya? Tadi saya beli petis 75.000 yang besar tuh loh Bu, nanti Mae satu, jenengan satu, nanti kita satu. Terima kasih. Piye Bos? Piye Bos? Dadah.